Lah nek sik gelem bedak-bedakne salat gak salat, gaene mendem ae nutuk dadu, sik gelem bedak-bedak niki wong elek ke wong apik, berarti kan gak iso rukun. Mboten rukun, Mbah. Tenan to? Nggih. Heeh. Lah iya. Lah terus nek sing wong sugih karo wong melarat ngono iki. Ya kudu rukun. Lah engko dirukuni sing melarat akhirnya terus nyilih dhuwit. Oh iya. Kuwi lho, Bah, masalah kuwi lho aku tak tekoki ngono-ngono kuwi janane sampean. Ning ngene, Cil. Piye? Diarani wong sugih mergo kan wis Gusti kang akar jagat paring rezeki kan kemalimpah-limpah. Diarani sugih, diarani melarat. Ora enek tembung sugih nek gak enek sing melarat. Ora enek tembung melarat nek ora enek sing sugih. Berarti sugih melarat kuwi sejatine padha. Oh. Sugih yang butuhne wong melarat. Lah nek sugih kabeh sing rewang sapa? Nggih, nggak enek. Lah iya. Heeh. Ya apa gak? Heeh, bener. Heeh, terus ndang terus saiki. Lah iya. Wong sugih ora mungkin duduk kuburan ora enek. Ora enek sing duduk mesti wong melarat. Lah iya. Lah mosok terus mati gluntung ning dalan ya ora mungkin ya. Ora mungkin. Mulane wong melarat ki wanine karo wong sugih, nek wong sugih pas mati. Lah kok iso? Pas duduk kuburan bar dipendeme karo ngidak-ngidak. Wong kok ora. Dhisik sugih disilih dhuwit. Wong melarat wanine pas Dendame nek mati ya.